Apa islamuhu islamiman wa turika lan den tinggal apa qatluman. Wa in takarrar senajan to bola bali apa riddatuhu murtatiman. Alasane li itlaqin nususi krana mutlaki pira-pira nas. Naam yo mau. Soha. Idza aslama soha islamu wa turikaniku yo azaru den takzir. Sopan man wong takarrorat kang wala-wali apa riddatuhu murtatiman. La fi awali marotin ora ing dalem kawitane ambalan. Idza napa? La fi awali amrihi. Marotin, Mbak. Awali marotin. La fi awali marotin ora ing dalem kawitane ambalan. Idza taba ing dalem nalikane tobat sapa man. Khilafan hal yang berbeda nih. Lima maring perkara ya amahu kang nyono ing mas sapa juhalatul qudoti. Sapa jahlatul qudoti. Jahalatul qudoti untuk jamak taksir. Piro-piro wong bodhone piro-piro qadi. Titimatun ai hadihi titimatun innama yasulu angin pestine hasil. Apa islamu kuli kafirin islame saben-saben wong kafir asliyin kang asli au murtadin utawa kafir kang mergo murtad bisa hasil bitalafudi kelawan ngucapake bisa hadataini kelawan syahadat loro minana iki saking wong kang bisa ngucapake. La fala yakfi mongko ora cukup apa ma perkara biqalbihi kang tetep ing dalem atine kullu kafirin bayani ma minal imani saking iman. Wa in qala senajan to dawuh bihi kelawan yakfi sapa Al-Ghazali Imam Ghazali wa jam'un lan golongan muhaqqiquna kang padha ahli nyatakake kabeh. Walau bil ajamiyati senajan to anane ngucap syahadat wa bil ajamiyati kelawan nganggo lugat ajam. Wa in asana to senajan to pinter sapa kulo kafirin pinter al arabiyata ing lugat arabiyah. Ngono mong ngalami ya napa senajan bil ajamiyah. Ajam ora cukup e wae. Nggih. Mboten apa kuwi ya no. Kan mboten cukup ya. Kan saged Islam dengan talaffuz syahadat. Meskipun syahadat indamul ajamiyah, meskipun asline tiange pinter bahasa Arab. Arab yo panggah cukup. Nggih. Ono mengalal mangkuli ing atase kaul kang dinukil al mu'tamadi kang utama. La bilugatin. La bilugatin ora cukup kelawan bahasa, kelawan lugat. Lukinah kang den wulang sapa kulo kafirin ing lugat bila fahmin kelawan tanpa paham. Bar syahadat tuma bil itirafi nuli kelawan pengakuan birisalatihi kelawan kerasulane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ila ghairil arabi maring liyane bangsa Arab. Ngono mau miman hale saking wong yunkiruha kang ngingkari sapa man ing risalahe Kanjeng Nabi. Faya zidu mongko nambahono sapa ang Isawi wong kang bangsa Isawi bayane Isawi niku minal Yahudi saking wong Yahudi. Nambahi Muhammad Rasulullah ing lafat Muhammad Rasulullah ila jami'il khalqi. Muhammadun utawi Kanjeng Nabi Muhammad iku Rasulullah utusane Allah ila jami'il khalqi maring sekabehane makhluk. Awil baroati utawa lebaran nambahi lebaran min kulidinin saking sekabehane agama yukhalifu kang nulayani apa kuludin nulayani dinal islami ing agama Islam. Kaya jitu mongko nambahono sapa al musyriku wong kang musyrik nambahono kafartu motong sapa ingsun ngentekne sapa ingsun bima kelawan barang-barang kungtu kang ana sapa ingsun iku asroktu wis nyekuthakake sapa ingsun bihi kelawan ma. Wa birujuhi lan kelawan jabline balike wong nganil iku saking keyakinan Allah kang irtadda kang wis murtad sapa wong bisababihi kelawan sebabe i'tiqad. Wa min jahlil qudwati lan iku setengah saking bodho-bodhone qadhi. Annaman utawi setuhune wong idda'a kang ngaku, idda'a kang undang-undang. Ujungnya sama pindah ini. Ida kang ngaku. Ida dong sapa. Ida kang ngaku malehi sapa malehi man. Paspor apa niku lho umpama masyhur iya an naman utawi setuhune wong kudu iya kang den aku sapa ngalehi man ing dahum ing dalem sandinge kudot dan aku diri datin kelawan murtad au ja'ahu utawa teka sapa man ing kudot ya tubuh hale wong kang nuprih al hukma ing hukum bi islamihi kelawan islami man yakuluna hale malah padha ngucap sapa kudot lahu maring man ngucape talafat ngucapo sira ngucapo bima lawan barang lawan perkara kulta kang ngucap sapa sira la wahada utawi ikilah ngongkon talafat bima kulta iku golatun kesalahan fahisyun kang banget. Faqat qala mongko teman-teman wis dawuh sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Dawe idza du'a ing dalem nalikane den dakwa den aku sapa ala rajulin wong lanang annahu ing temen setuhune rajul iku irtadda murtad sapa rajul la wa huwa halu utawi rajul iku muslimun muslim lam aksyif mongko ora buka sapa ingsun ora buka nganil hali saking tingkai. Wa qultu lan ngucap sapa ingsun lahu maring rajul ngucape kul ngucap sira ngucap asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah la wa annaka utawi wa annaka lan setuhune sira iku bariun wong kang lebaran min kuli dinin saking sekabehane agama yukhalifu kang nyulayani kang berbedani apa din nyulayani dinal islami ing agama Islam intaha sutuk apa kauli Imam Syafi'i. Kala dawuh sapa Syekhuna wa yukhadhu kena den alap min takririhi saking oleh bulan baleni Imam Syafi'i radhiyallahu anhu bulan baleni lafdhu asyhadu ing lafat asyhadu apa sing kena den alap apa annahu temen setuhune kelakuan iku la buddha ora kena ora minhu saking takrir fi sihhatil islami ing dalem sae Islam wa huwa utawi wujub takrir iku ma perkara ya dulu kang nuduhake apa ma ngalehi ya dulu kang nuduhake ngalehi ing atase ma apa kalamu syaikhaini dawuhe syaikhain fil kafarati ing dalem masalah kafarat wa ghairi halan liyane kafarat lakin khalafa tetapi ning berbeda fihi ing dalem masalah labuda sapa jam'un sekabeh golongane ulama wa fil hadis lan iku ing dalem pira-pira hadis ma utawi hadis ya dulu kang nuduhake apa hadis nuduhake likulin maring sekabehane maring napa nisbine kaul syekhon apa tuh kaul syekhona napa Pak nemu likulin likulin maring saben-saben suci menuju takrir wa adami ing tahe untuk apa kaule syekhona wa yundabulan den sunahake apa amru kuliman merintah saben-saben wong aslama kang Islam sapa man merintah bil imani kelawan iman bil ba'thi kelawan dinane tangi urip saking kubur lawa yushtaratu lan den syaratake bil ba'si kelawan dinane tangi urip saking kubur wa yushtaratu lan den syaratake lin naf'il islami maring manfaat Islam tangisi mah apa sentangisi lil akhirati ing dalem akhirat ma'ama sartane barang-barang maro kang wis liwat apa tasdiqul qalbi benerake ati benerake bi wahdaniyatillah kelawan sifat wahdaniyah Allah taala wa rusulihi lan kelawan pira-pira utusane Allah wa kutubihi lan pira-pira kitabe Allah wal yaumil akhir lan dina akhir. La fa ini takota mongko lamun to nekotake sapa wong ada ing ikilah wahdaniyah ilah walam yakti lan ora nekani sapa wong bima kelawan barang-barang maro kang wis liwat apa mah ya lam yakun mongko ora ana sapa wong ora ana iku mukminan mukmin. Wa in ata lan lamun nekani sapa wong bihi kelawan mamaro mestine lamun apa iya kita mung wa in ata lan lamun da wonten mriku enten jawabe yo. Wa in atalan lamun nekani sapa wong bihi kelawan mamaro lek nekani bila i'tiqadin kelawan tanpa i'tiqad ya tarotaba mongko den urut-urutake ngalehi ing atase man Rutiba apa al hukmu hukum ad-dunyawi kang bangsa dunya dohiron ing dalem dohiri ngalahi ing atase man ya. Babul kutub nggih. Mungkin karena besarnya akibat dari mengkafirkan tersebut. Nggih. Terus sip. Wa walaba adami qastihi. Wait, saya apa? Siman apa saya? Siaman min aruman. Siuman. Karena apalagi ketika menyengaja untuk mentakfir itu dalam mentakfiri atau mengucapkannya kepada orang-orang yang alam. Wa mazala aimatuna ala dalika qadiman wa hadisan. Dan keterangan ini apa? Oh? Para ulama kita. Dan ulama kita itu sudah tidak henti-hentinya untuk memperingatkan hal ini. Kadang guyu aku maupun ulama yang qadim maupun ulama yang terbaru, ulama terbaru. Wis ngicil ya, Mang. Gedine sak piro? Lah mbok lah mau gedhe. Wa yustatabu wujuban murtadon zakaran kana au musali li annaha kana muhtaraman bi islamin. Dan wajib kepada orang yang murtad itu, baik murtadnya seorang murtad itu laki-laki maupun perempuan, li annaha karena wajib taubat. Wajib disuruh tobat. Oh. Ya maksud wa yustatabu. Ambayangnya dadi mufti ngono, wajib tobat. Wa yustatabu dan wajib tobat kepada belum wajib disuruh tobat. Wajib untuk memerintahkan tobat kepada murtad. Baik orang murtad itu laki-laki maupun perempuan. Li annaha karena murtad itu tadi, seorang murtad itu muhtaroman, orang yang memang benar yang masih apa ya muhtaroman itu apa? Muhtaroman itu yang bisa membedakan antara dimuliakan, yang dimuliakan masih dimuliakan bil islami dengan Islam. Warubama aradatan lah apa? Warubama aradat lahu apa ya? Syubhatun fatuzalum. Warubama dan terkadang itu menjadi baru atau sesuatu yang baru perkara murtad itu tadi, seperti halnya fatuzalu suma'in menghilangkan Terkadang sunnah itu bagi murtad adalah hal yang baru. Iya mbak. Hah? Terkadang subhat itu baru datang. Sesuatu hal yang baru datang sehingga bisa dihilangkan. Oh, tobat itu sesuatu yang bisa dihilangkan dengan murtad itu bisa dihilangkan atau sifat kufur itu bisa dihilangkan dengan tobat atau kembali ke Islam. Disuruh tobat dulu kalau dipakeni. Summa ilam yang kadang-kadang kan enten tau Islam itu jadi murtad karena sesuatu yang tidak dipahami. Contohnya seperti halnya ketika yo sing yo kaya buang Al-Qur'an. Masa enak sing buka Al-Qur'an ngarep gereja ngono yo. Atau terkadang enten sing orang Islam itu kan menyanyiakan lafaz-lafaz yang diagungkan seperti bukan orang ngerti. Lah iya. Lah niku Termasuk ngusir setan. Nggih, Pak. Ngusir setan. Wah, langsung hilang. Apa to? Wong kok kemenin Ya. maksudnya. Ya. Biar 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 motor. Bener. Boleh cerut ning motor biar kalau biar. Summa inam yatub. Yatub. Summa inam yatub ba'dal isti taba kutilah ai kota. Istitabati. Hah? Badal istitabati. Kutilah. Kutilah. Dan ketika seorang Kemudian kemudian orang yang Kemudian apabila orang yang diajak untuk taubat itu tadi diperintahkan untuk taubat sing dijak sapa? Iya. Yo. Paham bisa toh? Nah, Kemudian orang yang Ganti Kang Hasim bari. Nggih, kali kancane ya. Bener-bener. Kemudian orang yang diajak tobat itu tadi, diperintah tobat itu tadi, dan dia tidak segera taubat atau tidak tobat, kutilah ya dibunuh atau dikisos, dibunuh. Aik kota luhu hakim walau bina ibihi bidorbil rokobatin la biwairihi. Dengan caranya untuk membunuh itu tadi dengan menurut harus dengan hakim. Walau yang memerintahkan untuk membunuh itu hakim atau naibul hakim ya, atau wakil dari hakim itu. Wakil dari hakim itu. Dengan cara memukul atau memotong memenggal kepalanya. Rokok bahu kepala. Bulu. Apa leher. Dengan memotong lehernya. Dengan memotong lehernya. Tapi siji lho nek leher itu. Nek leher itu berarti nek motong kok kene. Berarti telengkuk. Telengkuk niku kok kene. Dengan memotong tengkuknya. Sing berarti lek marani tengkuk. Sing penting ndase tugel. Boten nek dorbu itu kemungkinan tidak dipotong, tapi dihantem nggon tengkuke. Dorbu itu lho. Lah ini kan maksudnya sifatnya untuk membunuh toh, Mbak. Usah dong. Wosek jadi. Lah sedang ini aku maling ini. Padahal mau berarti bener, tak kene saya. Lah bidor Dadi contone wong ISIS lho ya, lah bisaifin. Nah, lah niku lho. Makane ketika ngomong bisaifin mesti dengan pedang, lah sing dipotong itu tengkuknya. Mboten, Mbah. Rokobah niku wong ajeng. Jadi dhek rumah. Lah bidor bil unuk dhek murab. Jadi sing mriki unuk, sing mriki rokobah. Jadi bedane ngoten iki. Kaya wong ISIS nek bleh nyontoni cara bleh secara Islam. Nyerantani halnya. Jadi nek loro. Carane nek loro, ana sing kok ngarep, ana sing teko mburi. Lantan mah lumayan ya tingkat waktu. Wow. Bila imhalin. Bila imhalin ai takuna istata. Iya, niku bidor bil unukihi. Lah ngoten bidor bil rokat to. Wa qatlul hal bi ghairi li khabaril Bukhari. Dengan membunuhnya itu tadi tanpa ada tenggang waktu. Bidor bil rokat becek wong cek. Ai takunu al istatabatun. Dengan sekiranya orang itu memang tidak mau tobat atau tidak mau kembali ke istatabau tobat toh. Istatabau orang itu tadi tidak mau bertobat, wa qatlu halan, maka orang tersebut harus dibunuh secara waktu itu tersebut. Seketika. Li khabaril Bukhari, karena ini sudah dinas oleh Bukhari. Man badladina Indonesia. Takun istitabah wal qatlu halan. Berarti tobat ora tobat langsung dipateni. Lah nggih, ketika orang itu diperintahkan untuk tobat dan orang itu seketika tidak ingin tobat, maka dia wajib dibunuh atau dibunuh seketika waktu itu tersebut. Man badala dinahu faqtuluhu. Berarti nek anu jenengan tobat, ora tobat tadi tek kan. Ngono ya berarti ya. Oh, angel. Mamane hakim lho Mbah niki. Hakim lho Mbah. Hakim kan duwe bojo. Anu dadi enek wong dipanggil nang kehakiman utawa hakim turba. Coba. Safari Ramadan ta. Jadi sing murtad itu dilaporne, dipanggil ndak datang berarti kan turun gunung. Nggih. Poso ra poso. Pak De, kita Anda Ini murtad kepada kami bahwa Anda melakukan sesuatu yang menyebabkan Anda itu murtad betul. Kan ya ngono toh. Oh, ndak wangke. Lah jono mung ngene kaji ya. Jono ya ana apa mung ngene sih? Ya ana. Lah ya ngono lho. Lah, ketika Menarik ya bahasan. Ditapai betul Anda murtad. Nek tadi kan sing pertama tadi majalah subha apa aradut lahu subhatun fatazula fatazalu. Jadi mungkin sing murtad itu beritanya sampai di sana, sampai kepada hakim ada laporan ataupun diketahui lah. Tapi sing pertama tadi kon tobat ternyata dia tidak ngerti daha itu adalah sesuatu yang menjadikan murtad sehingga mudah diselesaikan. Ya toh? Nggih. Oh, baik kasus itu murtad toh Pak Hakim. Ngono kan mungkin saja terjadi. Nggih. Kula niku anu, sire. Mboten ngertos. Mboten ngertos. Terkadang niku sing mungkin tidak diketahui orang banyak itu ketika orang yang mentakfir, orang yang gampang mengkafirkan. Itu kan barang siapa yang mengkafirkan seseorang, dia termasuk orang kafir juga. Lah, iki kan yo tidak semudah itu ya, walaupun takfir itu ngono kuwi unine. Lah nggih, maksudnya tiang-tiang awam biasa mungkin kafir kuwi. Lah nggih, ngoten. Tapi mungkin kafir yang dimaksud di situ dengan kafir talafut itu mungkin beda. Mungkin loh, itu memang kan sosok enak, wah modelmu kafir ngono. Itu bisa ndak dikatakan bahwa mangkola kafir kuwi iku lak cara versine nika mantane Islam Taufik nika walaupun niku dhewean guyonan ya termasuk apa jian walaupun guyonan. Kafir. Iku nyelok apa nyelok muslim dengan panggilan kafir. Biasa lho niku. Kafir, kurang ajar sampean. Sopir maksudnya. Nah, ini enggak perkataan ini kan masalah masalah murtad iki akwal kan ada biitikot to bersama itikotan to. Itikot ngalih kok Islam to enggak wong kafir pancen wong kuwi sing ditikon ngalih kok Islam lho mak itikote lho sing angel sing anu. Berarti kan yo cara hakim kan jadi sidang. Ora langsung lapor mlebu enggak iso. Yo ku sidang. Lah nggih, ketika kasusnya tadi kan ketika ada penyelewengan, rupane wong murtad lah katakanlah. Ini murtad ini kan dibawa ke persidangan itu kan dibawa toh berarti. Dicekel to niki. Iya. Gitu. Ini ngomong lempeng-lempengnya termasuk. Berarti niku harus ada sidang dulu, Pak. Enggak, yang pertama itu kan berarti elek ada perbuatan ya rasane wong laporne kan ya iki lek wong istilahé sing wong sematene kudu hakim. Berarti sak priya wana Al-Buju. Ana ibihi. Ya sungguh kok muni hakim, mbok hakim mongkon sapa aku muni hakim wis beres. Oh nyapa hakim nyapa. Lah iya wis to. Nah, ini ketika itu kan satu wong niku diajukan ke persidangan. Tapi ketika si tertuduh dengan tuduhan kafir itu tidak mau, itu gimana? Tidak mau datang. Padahal itu kan cara jenengan kudu enek persidangan hakim. Nah persidangan tentunya ya dengan tempat sidang yang resmi ngaten. Urutane hakim kan pemerintah imam kan jadi urutannya toh. Tadi kok ya kan misalnya dipaksa dijemput toh. Lah nek kan dijemput kan ya jelas kasusnya. Ketika dia gelem kok mlebu nang alas ngono kaya. Nah ini kan ya digoleki lek temu ra gelem ra temu ya dijane toh. Enggak maksudnya DPO. Nah, DPO kuwi lho DPO. Lah piye? Lah yo ngono to sini. Karena masa ning langsung nang alas dipateni. Lah nggih. Ditanya dulu toh, diklarifikasi betul-betul. Lah kenapa wong kondres bahas tetabu kan mesti kan jadi Kon tobat dhisik kan masalah iku lho, itikad nang kono ki murtad iki memang dari Islam mereka tuh memang ngalih. Ngalih wegah ngono lho. Ngalih ke Islam. Di awal kae kan ngono to. Maaf titik enek dengan ucapan dan tindakan. Tambah itikad bae ma'a. Ma'a kan serta. Bareng to. Itikad ngalih kuwi lho, taruhan. Berarti lek sambang diutus tobat ternyata orang itu menolak. Wegah terus langsung jeruk. Berarti itu halal darahnya ngoten. Wis. Kaya aliran keras. Hari-hari ini tuh loh, uang sing dicekel polisi, diset apa teroris. Itu mesti ndang ngamuk. Sebabnya apa? Dicekel ya Pak digebuki, ora dicekel malah digebuki, Pak. Padahal masih dalam tanda kutip lho niku. Oh mesti lho niku. Padahal apa ya mungkin ora padha karo kancane ngono kan laporan kan bisa terjadi. Masalahnya itu kalau teroris bukan masalah murtad dan tidaknya. Ada sendiri itu loh, masalahnya bukan itu. Enggak dibunuh itu bukan hanya karena murtad kan enggak. Wong sial gawean kan gawean kalau dipat-paten. Nah, iya kan buat. Padahal harus murtad enggak. Masalahnya enggak. Yo Islam panggan cuma yo apa? Apa Apa sing Islam? Lho lho teroris apa yo jaran murtad kan yo boten. Ya dhek murtad berarti itu Islam. Iya. Kalau dari awalnya man badala dinamu faqtuluhu agama lain itu kan sulit dihukumi itu. Iya. Misalnya ada seorang Islam karena pindah agama. Nah, dia juga terlindungi oleh agama mereka. Ora urusane dhewe, urusane dhewe. Bukan niki negara Islam lho, Bang, iki, Bang. Iki termasuk hukum Islam, Bang. Oh, hukum Islam, Bang. Hukum Islam itu seperti itu. Jadi bukan memang yang dibahas ini hukum Islam sing entar-entar sama. Lah wong nang wong Arab nang daerah ini kalau Islam mesti mlebu wayang jane ae. Pasti buber ono. Bismillahirrahmanirrahim. Man badala dinahu faqtuluhu fa idza aslama soha islamuhu wa turika. Barang siapa yang mengganti agamanya maka hendaklah dia dipenggal atau dibunuh. Maka dia dibunuh. Maka bunuhlah. Fa idza aslama soha aslamahu wa turika. Dan ketika dia masuk Islam dengan benar maka masih Islam dong. Islam maka ya sah Islamnya itu tadi maka dan dia tidak dibunuh lagi, tidak dipenggal lagi. Ini wa in taqara mang wis dipenggal terus malah dipenggal. Malah enggak dipenggal lagi. Taqarrat walaupun mau dipenggal ya. Walaupun murtadnya itu berulang-ulang. Walaupun murtadnya itu berulang-ulang, maka ini sudah dimutlakan. Bu ya. Karena kemutlakannya itu sudah dijelaskan dari laki khusus itu yang mana nih? Dengan mutlaknya nas, dengan mutlaknya nas atau kebenarnya nas, mutlaknya nas. Naam iya, yu'azzaru man takarraratu riddatuhu la fi awali. Ya, maka dia ditazir. Orang itu tadi ditazir dengan membolak-balikan piye? Orang murtadnya berulang-ulang itu maka ditakzir. La fi awali marotin, tidak di awal kemurtadannya. Idza taba niki kok fi awali amrihi to. Karena awali marotin to. Marotin aku fi awali amrihi. Pripun Bapak Kuswara Bapak Kuswara? Awali marotin. Iya fi awali amrotin. Amrotin. Jare Mbak aku Mbak piye iki amrotin. Tulisannya ngendi lho? Oh iya amrotin Mbak. Fi awali amrotin jare. Enggak lho iki Enak enggak sing kita lain fi awali amrihi. Yo, oleh wi. Soale teng lebete maktufun niku kan sing ditakjir mboten sing awal, tapi sing kedua, sing ketiga, sing keempat. Iya. Mungkin lek amrihi terus pripun? Za'amahu. Makane niku yo Nyono. la fi awali amrihi ora ing dalem kawitane urusane murtate. Persangkaan. Yes. Iki Idza tabal khilafan. Wis khilafan. Oh, khilafan. Lima za'amahu jahalatun qudati. Berbeda dengan apa yang disangkakan oleh bodoh para hakim bodoh itu. Para hakim yang bodoh. Para hakim yang bodoh. Bodoh karepe karepe bodoh iki pokoke mbok wis tobat barang tau murtad ditakzir. Yo perlakuane cara kemriki khilafan lima za'amahu juhalatul qudati. Jadi berbeda dengan apa-apa yang telah disangka oleh para hakim-hakim bodoh. Hakim bodoh berarti kan berbeda dengan yang tadi. Hakim bodoh ini tak diri fi awali ma'rotin. Ya mungkin takarrot pidatu fi awali amrotin. Iku yo pertama ya penggadi yo takzir. Tatimatun. Apa tadi? Tatimat. Nama yahsul. Tatimatun. Tatimatun. Nama yahsul. Islam kul kafir. Aslian au sare murtadin. Rasa kerap sing wis pindah. Nundelaken anu Tatimatun. Nama yahsul. Sidro. Ora, Gus. Sidro. Imamul Haramain. Ini kan gendane kaji. Kul kafirin asliin. Au murtadin bitalafudhi syahadat. Islam itu hasil ketika seorang yang kafir asli ataupun murtad dengan melafazkan dua kalimat syahadat. Dengan kalan mubakis. Amin amin amin. Minanakiti fala yakfi ma minanakiti minan nggih ketemu nama ya minanakiti fala minanakiti fala yakfi wis ngono sih. Aja grogi lah, semak pae grogi. Jan. Maune lancar lancar tenan kaji langsung. Dengan ucapan haibah luar biasa. Kiai pindah kok nginam tak wedi kowe. Wedi ya. Pindah urusan kok nginam kono. Imam ajene Imam Al-Haramain. Imam Ploso karo Patian. Dengan syahadat itu tadi orang kafir asli itu dengan mengucapkan syahadat, mengucapkan kalimat syahadat. Orang yang bisa bagi dengan melafalkan syahadat dari orang yang bisa mengucapkan syahadat, bisa bahasa Arab menen. Ya ora. Dengan mengucapkan. Fala yakfi ma bi qalbihi minal imani. Maka tidak cukup dengan ketetapan hatinya sendiri, berarti tanpa ucapan minal iman, dengan iman. Dari tidak cukup dengan iman di hati tanpa diucapkan. Wa in qala bihi al-Ghazali wa jam'u al-Ghazali wa jam'u muhaqqiquna walau bil ajami. Meskipun dengan mengucapkan itu tadi menurut Imam Ghazali wa jam'u muhaqqiqin dan ulama muhaqqiqin walau bi ajami iwal kowe kon iki wa in qala bihi kalau wa in qala sekalipun. Meskipun mengucapkannya maksudnya itu tadi menurut Imam Ghazali dan semua ulama muhaqqiqin walau bil ajab. Iki kok ora penak iki. Iki fala yakfi ma biqalbihi minal iman wa in qala bihi al-Ghazali niku lho saka kono fala yakfi ma biqalbihi minal iman wa in qala sekalipun no. Walaupun menurut ulama, menurut Imam Ghazali dengan ketetapan hatinya itu sudah cukup untuk iman. Nah, itu lho kuwi. Piye Pak Makros? Iku lho. Fala yakfi ma fi qalbi minal iman. Wa in qala bihi al-Ghazali wa jam'un muhaqqiqun. Dan iku cara diterjemah, maka tidak cukup iman itu hanya di dalam hati tanpa talafut dari natik. Sekalipun Imam Ghazali itu yakfi, ngoten ya. Ini yang menarik ya. Ngono, khilaf ya. Jadi menurut Imam di Islam sudah dihukumi Islam itu tidak cukup hanya di dalam hati imam di dalam hatinya. Tapi Imam Ghazali kalau hatinya sudah iman cukup. Itu tanpa talafut itu tidak cukup. Nah, ngono lho iki lho. Islamnya sudah diakoni Islam. Beriane yang mburi kok. Tulifa fi. Ngoten nggih. Bisyahadah. Coba dibahasan sing mana? Anu wis. Ya ben diwaca fungsi to ngisor sak kaulune. Qalbihi minal imani wa in qala bihi al-Ghazali wa jam'u muhaqqiqin walaupun cukup dengan ketetapan hatinya itu iman. Gus, kaulune wal hasilu ngisor Gus, Gus. Ngisor mudun Gus. Sarjoe, alenia sarjoe. Halo. Macanan basare ben paham. Engko goyah-goyah iku lho. Iya iki lho goyah iki bisa wa syaratu fil imani al anjal ijazah. Maksudnya bahasanya ben penak. Lah iki lho, ah digolekne sampe penak. Golekne keterangan ora aja. Mangane gong iki iki lho. Iki anae lho sampean waca ngisore. Yang ngerat Mas Arif, aja wedi karo Mas Arif. Wah, ora wedi karo Mas Arif, mau debat karo Mas Arif. Mau. Cara jago lan dihoyok iki ben tarunge tambah anu lho. Ya terus godhek mbok ingu kalah gagal. Kalah godhek iki. Coba di bahasane Kak Mbak Makros. Di dhuwur. Maka tidak cukup dengan iman itu dengan ketetapan hatinya sendiri, hanya dengan ketetapan hatinya tanpa ada ucapan. Sekalipun sampun enek digoyahin nek mrene sekalipun Imam Ghazali dan Hakikun sekalipun yang menurut sekalipun itu menurut Imam Ghazali dan ulama muhaqqiqin. Boleh niku. Dan sekalipun menurut Imam Ghazali cukup tanpa talafut dan tanakut. Talafut jadi apa? Tanatuk. Kok ini ya tanatuk. Mas anu tafa'alane natoko. Tanatuk. Piye? Tanatuk ya tanatuk. Anyar. Biasanya talafadil kita tanah tokoh. Kiai lawasnya guwing ngono. Kae lho guru tasrif bingung. Ora ana tanah tokoh. Pakar. Keselipan Teguh Zulkarnain. Mergane kopiahe padha anune jenggote padha. Ya terus. Nganu padha-padha negara ndi. Negarane Prabu Susarmo. Wa in ahsana al-arabiyatin ala man kulli mu'tamadin. Tapi sebenarnya kan komentare Sesato sebenarnya. Senajan. Walaupun dengan mengucapkan itu tadi dengan ucapan bahasa ajam berarti di luar lugat Arab. Wa in ahsana senajan terus. Wa in ahsana al-arabiyat ta ala man kulli mu'tamad. Walaupun bagus Bagus mengucapkan dengan bahasa Arab. Ala manqulil mu'tamad ini menurut kaul yang lebih muktamad. Meskipun bahasa Arab lebih bagus. Meskipun bahasa Arab lebih bagus menurut bahasanya enggak ini bahasanya kan walau bil ajamiyati sekalipun ucapannya itu menggunakan bahasa ajam, selain bahasa Arab. Wa in ahsanal arabiyata sekalipun orang tersebut bagus bahasa Arabnya, ngono. Oh. Lagi pun nambah. Walaupun bahasa apa? Bahasa Arabnya. Ya. Pengucapan bahasa Arabnya itu bagus. Menurut kaul yang lebih muktamad. La biluwatin apa ya? Lukinaha bila fahmi. Fahmi. Apa ya? Tidak dengan bahasa, tidak cukup dengan bahasa mengucapkan syahadat. Oh, dengan tanpa apa ya? Lukinaha yang ditampilkan sementara dia tidak paham. Tidak cukup paham. Tidak cukup dengan bahasa Arab nih. Bahasa yang ditalkin kepadanya. Yang ditalkin kepadanya dengan tidak adanya pemahaman. Bahasa Inggris. Berarti ya montrone Jawa kae sing nggih kejadukane sing nyukupi lho pas. Pintere Mbah Wali biyen dienggokne. Berarti iki wonge mbuh-mbuh bahasa apa pokoke diulang diwarai apa tapi gak paham. Sik iki mengucapkan bahasa Arab apa ora? Heh? Iya delok-delok dhisik. Piye maksudnya? Anyaksani cukup. Enggak niku walaupun khilaf tapi. Nah, jan indah tenan Mbah. Ulama-ulama riyen. Kan fil usul Islam la fi la fi Islam ityanu bihima bil wati lukinaha la ma'arif bitikal lugat bahwa la yaqamu al muradha. Nek wong ngerti mulang tapi yang kono karo lugat ora paham. Termasuk bahasa Arab berarti. Iya mesti no, wong kene ora ajam ora anake iki durung tok ngene. Ucapannya kan syahadat bukan diucap, walaupun diajamin. Lah ning kono nek enek wong diulang, ditaken kon ngetukne kok ora paham senajan sing ulang paham kuwi enggak bisa dihitung. Jadi bahasa Arab barang nek ora paham ya percuma. Ya percuma. Jadi salat percuma nek ora paham. Hah? Sholatnya percuma nek ora paham. Saya. Ngaji yang masjid iki. Tapi apa kabeh wong Jawa wong tetek. Syahadat maneh mergane lak traweh padha nganu. Sing rapat tak salat lho salat guru mau. Ramadan tok ngono padha wapel karo nganu kae sholawate anu. Ini kan berarti syahadat itu tapi kabeh wong iki masih ora paham ngerti lho. Ngerti ra maknane ngene wis. Enggak, secara global ngertos wis, secara global ki intine nyekseni lah. Gusti Allah pangeranku jeneng Nabi Muhammad yo nabiku intine nyekseni kuwi. Ngerti wong Jojo, ngerti wong Tetek. Ini Nabi Muhammad. Tapi sing cilik kan wis di ngono. Mergane kan cilik bahwa tidak ada ora paham blas ra ngerti jawane ngono lho. Iya. Mungkin saja. Kan nek ini ndak harus perlafatnya tapi pokok secara global. Ora butuh cara nahwu. Ngono lho. Apa nek nganggo anu nek maca kudu nganggo apa? Nganggo tajwid. Tajwid. Asyhadu alla Allah. Wis penting mantap. Memang tak kon dikir tilawati musuh mismani lho iki. Nganggo tajwid. Illallah. Qabil tu ni kurang kurang. Qabil tu kurang. Qabil nyako kurang. Jaman ora sida jaman-jaman. Yen kae pas Pak Nasruddin di ijab summa bil Rasulullah. Sing jelas kan kon ngalih sing bar pasrah. Terus Setelah- Nek tapan to Mbah Nur. Enek sing kuwi cara biajuri wong ijab penak dadakno. Mbak Deni. Ya pertanyaannya saking Mbah niki. Nggih. Enek wong masuk Islam, wong iku enggak wonge wong katakanlah saiki wong Irian Jaya Pak. Nggih. Terusan diulang ditalkin dengan bahasa Arab. Unine asyhadu alla ilaha illallah ila akhirih. Tapi dia ndak ngerti maksude, sah ora Mbah niki tanglet. Ya, tapi pertanyaan-pertanyaan ngene iki lah mbok rekam iki mestine prangge diparingi pengertian terus. Mboten niki ada ulama kan di sini keterangan ke ulama kan berselisih toh. Selisih piye? Selisih digoleki ada yang sah, ana sing belum sah. Makanya secara ikrar itu kan enggak. Makanya lah selisih itu justru memudahkan kita ambil. Lah satu pendapat kan malah repot. Paksaan. Pendapat sitok gek muni rasa, berarti kan ada solusi. Nggih. Niku berarti sah napa mboten? Pripun? Niku lho enek katakan wong Irian Jaya ngomongnya suara ora sah nyandak daerah fasih kono malah ya. Wong pedalangan akeh kono. Atau wong pinter-pinter mesti paham. Wong pedalaman ngoten. Wong pedalaman yang tidak sama sekali pernah krungu jenis bahasa. Ono yang muni sing gawe isyarat. Heeh. Ngono iki. Lah itu orang kemudian diislamkan ya ditalkin maca asyhadu alla ilaha illallah. Mboten ditalkin.